kembali lagi di channel Rama Properti. Jangan lupa like, komen, dan subscribe di bawah ini ya. Kilo rek, tarif ini yo, rumah minimalis. Ukurannya 5 kali 10, harganya 250 juta. Nang beri goma yo. Lah, saya langsung ya tarif nang omah. Nah, sebelah kan gini wis ono pagar taneme, ambek ono roastere. Lho, kiwa tengen ambek nang tengah iku dikei lampu moncot iso ndukur ngene yo. Ini sore keramik kan gak polosan. Saiki langsung lanjut mrene. Nah, sebelah kiri kene iki nggone area karpote. Iki kok mobil opo sing iso mlebu wis pengen atur dhewe yo. Krane ready kari nguntir tok. Kena geng mbas sepeda atau mobil pada hotel ngono yo. Nah, nang iki nomor iki fasad depan iki ono batu alame, ambek ono lampune si moncot minggir ngene yo, ambek ono keramik sisan ngene ben gak polosan. Nah, saiki langsung lanjut mrene. Nah, iki nang nggon halaman depan nih. Iki engko sepen tukono kursi ta opo engko wis pengen atur dhewe yo. Ben kena ge rokokan ngene nyuwanten nang kene yo. Sampai kena dicarasan-rasan nang jopo gini ya. Nah, saiki langsung lanjut mlebu mrene. Saiki. Nah, bobok sih Mas iki. Kusene aluminium, rayap gak tegas. Nah, iki langgone area ruang tamune so ngene iki modele. Ndukure pasti lampune yo mainane cemruan tel ambek drop selingan ngono. Nah, sebelah kene iki ono kocoe sisan. Sijine mati sijine urip bisa juga tutup ben apa? Ben oksigene mlebu metu ben lancar, ben gak pengap. Yo. Nah, saiki langsung lanjut rene. Lurus menggo sebelah kiri kene iki nang nggone area dapur e. Nah, iki wis fully ready, kira jalolo ngene. Tapi pengen ngubah ojo ngene gap yo, ben joko ngene ae. Nah, iki wis full kran kan kabeh ben apa ben gampang dibersihni. Nah, saiki langsung menggo nang sebelah kan kene iki nang nggone kamar tidur utamae. Nah, iki pojoke ready ana jendelae. Iki jendela iso dikatutup ben oksigene mlebu metu ben lancar. Nah, gini cecepan AC yo ready, tapi gua AC nih wis pen nggo dhewe yo. Nah, saiki langsung lanjut mrene nang kamar tidur kedua e. Nah, iki. Nah, wis koyo ngene iki model kamar tidur kedua e, padha ambek kamar tidur pertama. Bedoe mek nang jendela tok. Nah, saiki langsung lurus mrene. Nah, iki nang gone kamar mandine, kiwetengane wis keramikan, WC-ne duduk, screenshot ready. Nang kiri kene iki ready, tempat sabun utawa apa yo. Sing pasti showeran yo. Ben apa ben yo, banyune ben cak awet yo. Nah, saiki langsung lurus nang belok kiri. Nah, nang kene iki nggone area laundry room e. Iki disediani krane ndukure cara ngono gak ditutup kabeh. Cara ngono digawe transparan. Ben apa? Ben kumbane ben cek garing. Sampe gak cemprenten nang atisan. Nah, saiki langsung lanjut tak critani nang kene, nang ruang tamu kene lho. Iki mangko omane regane 250 juta, ukurane 5 kali 10. Untuk sebuah lokasi, bane wis prek yang pantai kemat dan gawe dibuka yo. Wis meneh kali suwe, mleng-mleng kok paling ndukur wis.